Shalom para sederek. Wilujeng pepanggihan kalian kula Hersini Suhono saking GKJ Kendal Klasis Semarang Barat. Kepareng maosaken renungan sadar dinten Kemis gangsal 11 Mei 2020. Kanthi jejer tetep ngabaraken Injil senadyan awrat. Waosan kitab suci saking Wahyu sedasa ayat kaping 9 lan 11. Tampanono lan panganon iku bakal marakake wetengmu pait, nanging ana ing cangkemmu rasane legi kaya madu. Kowe kudu medhar wangsit maneh marang para bangsa lan umat, tuwin basa sarta para ratu. Amin. Kita sami mangertos bilih ngundangaken Injil tentrem rahayu menika awrat kanthi pepalang ingkang mesti dipun adhepi. Gusti pirsa bab wau. Ing swasana ngadepi bangsa ingkang wangkot boten manut kersanipun Gusti, yukanan nampi tetinggalan wonten kitab ingkang sampun kabuka. Kitab wau kadhawuhan dadar. Raosipun mila legi, manis kados madu. Nanging badhe ndadosaken padaranipun pait. Maksudipun inggih menika bilih yukanan kedah ngundangaken pawarta Injil dhateng umat ingkang wangkot manahipun. Inggih menika yen Gusti Allah badhe ngluwari saking paukumanipun. Yukanan ngemban dawuh wau. Kitab tinarbuka isi sih rahmatipun Gusti bab apuraning dosa kedah dipun biwarakaken. Ing sasisih tentu menika mbingahaken manah ngresepaken kangge yukanan. Nanging sisih sanesipun dawuh wau ugi kasanepakaken saged karaosaken pait lan padaran dados sakit jalaran badhe wonten ingkang boten nampi pawarta becik wau. Wonten ingkang nampik boten sedaya tiyang purun nampi Injil kabingahan. Pratelan wau ugi sampun nate kaweca dening Nabi Yeskiel. Yeskiel kadhawuhan dadar gulunganing kitab isi kabar kabingahan lan kedah dipun biwarakaken dhateng umat kagunganipun Allah ingkang balelo. Pamurihipun sami puruna mratobat. Pancen resikunipun awrat jalaran saged kelampahan sami sengit dhateng lebihipun Allah wau. Ewa semanten Nabi kedah terus mbiwarakaken isining kitab wau dhateng umatipun. Leres bilih mban dawuh kangge nindakaken kasaenan lan ngelaraken Injiling tentrem rahayunipun Gusti pancen boten enteng. Boten namung katampi ing piwulang nanging ugi ngantos nampik kita sami ingkang memulang. Menika saged jalari kita ngraosaken paiting gesang semplah. Ewa semanten Gusti tetep dawuh supados terus-terusan ngabaraken kabar kabingahan. Engeta lan pitadosa bilih Gusti ingkang jumeneng Sang Immanuel mesti nganti kita. Sang Roh Suci roh ing panglipur lan kayekten mesti nglipur nyataken lan memulang kita kangge wagang nindakaken ayahan pekabaran Injil tentrem rahayu. Amin. Gusti berkahi.